Mbak Deska. Kata sangat Mbak Jo. Kata sangat mereka ugi ngaturaken matur sembah nuwun dhateng warga masyarakat desa Merden kang sampun nimbali Sekar Bima nggih Mbak Deska nggih. Leres Mbak Jo. Wonten ing acara menika Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-81. Oke, Indonesia sudah merdeka ya Mbak. Sekali merdeka tetap merdeka. Nggih, pramila monggo niki Mbak Deska. Atur panglipur konjuk kagem sedaya para rawuh wabil khusus kagem para pini sepuh rumiyin menika Mbak Deska. Nggih, dipun sebata kinten-kinten lagunipun menapa kula kunjara lega Mbak Deska. Anjing Mbak Jos. Niki nyuwun Srihuning melok mawon nggih. Srihuning. Mboten malah malih niki Mas Dendi. Nggih, mumpung larasipun melok menika nggih Mbak. Katur kagem aja nggih. Penontonnya Full nggih alhamdulillah. Tertib nggih. Dasare nggih piyayi mriki rukun sedaya nggih Mbak Deska nggih. Nggih, napa malih kang dipunasta dening panjenengan Bapak Kades Sadar yang sangat luar biasa. Nggih. Monggo niki lagunipun wonten Srihuning nggih.
menika Mbak Desa sampun atur panglipur wujudipun tembang wonten Sri Uning menika ngaturaken para ping sepuh ingkang lenggah wonten ngajeng menika nggih Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi saged nambah regeni suasana. Salajengipun menika Deser Mali menika kelatan setunggal nggih. Wonten sowanipun Dek Wiwit Setiawati pramila monggo kanca dipun sepot jenenge Dek Wiwit. Semoga kelihatannya sangat cantik sekali Mbak Wiwi. Cantik kabeh Mbak Jos. Dasare radi benten dalu menika nggih Mbak Wiwi nggih. Alhamdulillah niki menika Mbak Wiwi ingkang mriksani sangat luar biasa nggih Mbak. Oke Mbak Wiwi yang lagi viral nggih. Pak Hansip Karang Taruna mau nggih matosine Mbak Wiwin. Nggih, niki ugi wonten titipan salam Mbak Wiwi. Saking sinten Mbak? Saking